Matur sembah nuwun. Tentunipun setunggal bagas tunggal nanti akan saya hadirkan untuk panjenengan semua yang minta lagu, request lagu atau yang mau perform sendiri dipersilakan. Masih kerja barengnya tentunya dengan LBS Musik dan juga kerja barengnya dengan Wahana Audio Video Shooting dan tak lupa juga dari Audison Profesional Krishna. Oke, hadir kembali bersama artisnya dari di gunungan nggih saking Colomadu ngoten mawon. Pak Tono riyen nggih. Monggo. Yo! Best. Iya sih. Nek pun maju mriki mike dicekel ya Pak. Niki Pak Tono kalau wau requestipun pun di aturke oleh Pak Sugi. Nggih. Gantos menapa? Monggo. Gandeng lagu wajib wis dinyanyekke karo Kiai. Wis kahanan layangan pedhot lah. Lah nggih to. Layangan pedhot apa? Layangan pedhot. Niku. Lewung layangan pedhot ya. Piye? Dasare Pak Sugi niki anjange nek mboten nyekel mic sak lagune ilate gatel. Anggere bae balik nang pusat sawit ora ninggali sak lagu. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu Ayo wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang dalu awas kinarban diwaraga ngundang rasa tumetes sing kalbu lireng uyai segoro yang mau gabung joget monggo dipersilakan hatiku sikat suwe nggonku ngenteni lewong ing ati jampi dadi ati sawiji yen apa tak lakoni ya cut kayak sing player Pak koncone joget sik Pak ditimbali sedaya Pak ayo sing remen jogetan joget iki kandange ngene sing remen hiburan kok ketok sabda pandhita ratu mring sliramu dadi sisianku ayo mugi Gusti nglilani tresnamu bakal ginowo mati yo sepisan malih katur dumateng khususon temanten berdua mugi tansah pikantuk rahmatipun Gusti Allah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin migunani tumrap ing agami keluarga nusa lan bangsa yo awas dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi aku
Godho ati rinten siang dalu Asik. Kinurban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu Ayo, oh ayo. Lirengmu yai segara Datan bisa ngluluke atiku Sika. Suwe nggonku ngenteni lewung ing ati kantuk campi Ayo. dadi ati sawiji nadyan abot tak lakoni Hae. Trut. Sik, iki mau bar dicas batune ya, Pak. Heeh. Kita engko nek wis batune entek lempem dhewe kecas. Pripun, Pak? Mboten badhe entek. Arep umur 71. Kegiatane ora kaya kalah karo sing nom-nom. Masih kencang. Ayo. Lawan siapa saja. Adik-adik tingkatkan. Ayo. Tingkatkan belajarmu. Sik sekolah kowe. Sabdo Pandita Ratu Mring sliramu dadya sisianku Ayo. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati Matur sembah nuwun Nggih, Pak Tono niki Lewung. Pak Aris. Lho lak tenan to. Iki gudange artis seneng hiburan kabeh. Nggih. Dumes, Pak, Dumes. Dumes. Oh.